Kondisi shelter pusat jajanan Cirebon atau Pujabon Sing Ananing Dalan Cipto Mangunkusumo Kota Cirebon katon sepi langka aktivitas. Lawang pagergen ditutup gembok ambir langka warga Simanjing. Malahan katon lawang utama ning sisi arep lan guri pada bayi ditutup karo pager bambu. Keberadaannya wong dagang sing wis nempati sing awit wulan Februari rupane nambah rugi gara-gara sepi shelter kian. Wong dagang kian luwi milih metu sing shelter lan balik dagang ning lokasi awal kaya ning dalan Sudarsono lan dalan Pemuda. Dihubungi lewat sambungan telepon, Kabid Koperasi lan UMKM Saifuddin Jufri ngaku, shelter memang ditinggal wong dagang, tapi ning anggaran perubahan kian arep ana rencana perbaikan fasilitas sing pihak sponsor lan diharapakan shelter kian bisa digunakan karo kondisi sing luwih bagus. Sedurunge shelter Pujabon kian digawe supaya wong dagang ning telung ruas dalan diantarane Dalan Cipto, Dalan Pemuda lan Dalan Sudarsono tertib lan beli dagang mani ning trotoar. Tapi gara-gara sepi shelter gawe wong dagang kian akhirnya balik maning dagang ning badan dalan. Wahyu Bisana, RCTV Cirebon.